Nak coroning Al-Quran itu jenengan kan dilahirki dalam keadaan orang ngerti apa-apa. Orang ngerti apa-apa, ngerti ini mung dunya. Barak ngerti apa-apa, terus jenengan ngerti. Ngerti kanan, ngerti kiri, ngerti depan, ngerti belakang. Bar ngerti jenengan akhirnya tambah gede, akhirnya memiliki. Gitu. Memiliki, akhirnya aku pengen duwe-duwe, akhirnya aku pengen duwe bojo, akhirnya aku pengen duwe anak, duwe to? Akhirnya aku pengen duwe bondo. Iku sing ngei sapa, Gusti? Lah apa itu? La yakhrujanna fi butuni umhatikum la ta'rifuna syai'an. Qur'annya kayaknya itu secara garis besarnya orang itu tidak akan tahu menahu apa itu di dalam perut kandungan ibu sebelum dia itu dikeluarkan di dunia. Mulai dari tidak tahu akhirnya menjadi tahu dan akhirnya memiliki. Nak wis memiliki akhirnya mau dipisah. Mergane napa? Luwih abot cenderunge seneng maring babagan dunya. Lah iki nak kilangan sithik mawon ya jenengan terus akhirnya oleh. Contohnya gampil kok. Wong wedok ditinggal wong lanang oleng. Lho kula niku mirsani delok niku ibu kula mawon. Ibu iku nalikane bapak saya kiyeng tiba-tiba dijaluk dening Gusti Allah, ibu iku goyang iku. Genep setahun turasi dek nyusul wis ora kuat aku pengin nyusul pakmu. Aduh iki. Lho saestu niku. Iku contoh. Begitu juga laki-laki yang cinta mati terhadap perempuan ditinggal wong wedok ya padha oleh wis dunyo iki seakan-akan wis sempit ora ana sing liyane kejaba bojoku. Nah aku ditinggal bojoku ya aku ya malu nyusul. Iki ngeten ya ana. Karena apa? Saking cintanya kepada perempuan. Boleh Pak, boleh. Tapi jangan sampai menafikan Allah, jangan sampai menjadikan cinta kita kepada dunia itu melalaikan cinta kita kepada Allah. Makanya apa? Nak wong urepe susah dicoba dening Gusti Allah, dikai cobaan anake rewel, dikai cobaan delale rezekine angel, dikai cobaan delale bojone rewel, dikai cobaan delale gak karuan kabeh. Ya wis balik no maring Gusti Allah. Wong mau sing diwaca Bu Ainun ning apa mu? Ning Rotib Al-Atos ning barisan sing kepiro mau wis dikandhakake dening Gusti Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus. Aha, Gusti Allah iku ora bakal ngei coba kejaba wong kuwi mau mampu ngatasi cobaan. Lah nek jenengan dicoba sithik tok anake gak rewel wis ra ngaji ya anakku lagi rewel iso aku ra makaji aku lagi repot yo akhire blabas. Lho ini niki contoh jenengan dicoba dening Gusti Allah watu wis ra makat ning masjid yo iso watu ra mari-mari. Lho saestu niku dicoba masuk ngain wah aku masuk ngain tak makasih tak turu yo engko pas dina Selasa dicoba neh masuk ngain kira-kira gelem makat apa ora. Lho niku saestu niku. Maka cobaan yang diberikan oleh Allah yang ada di dunia ini maka sing dadekke atine awake dhewe susah yo kuwi bali omaring Gusti Allah. Nah jenengan gelem balik maring Gusti Allah, kabeh masalah kuwi bakal iso lepas sithik sangka si sithik. Mula ning kitab sing liyane niku ngeten, didhawuhake oleh para ulama niki ngeten. Wa man arada ayyakuna lahu badanun sabirun wa lisanun dzakirun wa qalbun khashi'un fa alayhi bi kasratil istighfar. Lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat. Iki dawuh ulama. Dadi wong sing nalikane pengin ngarepake atine ning alam dunya iki ya iso anteng, iso seneng, pikirane ayem, awake sehat, lisane kanggo ngucapake penak. Mongko wajib bagi sapa mawon iku ngakeh-ngakehno anggonipun maca istighfar.
Kula ya nate matur kalian jenengan nalikane cerita suwijining dina Abu Hasan Asyadali. Tasih kimutan apa mboten iki? Ora kelingan kabeh. Kita kula maca kitab wis gonta-ganti bolak-balik lali kabeh iki. Dadi Abu Hasan Asyadali niku disowani kalih suwijining bapak. Delalah bapak niku duwe putra telu. Nggih, putri telu ki wayu-wayu. Duwe putra telu niku wayu-wayu. Lah sowan suwijining dina wonten daleme Abu Hasan Asyadali. Lah Abu Hasan Asyadali niku ngeten. Lah iki nek ana sing jenengan duwe enten sing duwe putra telu ki wayu-wayu niki. Ono. Kira-kira wis payu rapi rong iki. Oh, Mbak Supri. Lah niki critane ngeten, ora pernah metu omah, bocahe yo salihah kabeh, pinter-pinter ngaji kabeh tapi ora tau metu omah. Lah abahe bapake niku bingung, anakku wis gedhe, wis do remaja. Kok yo ora payu rabi, kok urung ketemu rabi. Kimutan critane niku? Ayo wis nak ora tak terus nak kimutan. Niku wonten critane. Dadi nalikane kula ngaji nek ngeten iki kadang kula buka kitab ten Al-Usfuriyah. Kitab Al-Usfuriyah niku kitab motivasi kanggo cerita tapi kanggo tulodo. Wonten nek wong teko niku matur, "Abu Hasan, kula ya ana yaene golek pekerjaan kurang entuk kok." Ning daleme dikandani, "Ya wis, kowe saiki akeh maca istighfar." Ana wong teko neh, "Abu Hasan, nopo kula ning keluarga kok geger wae. Kalih bojo kula kadang geger padu wae. Ana sing ning kono?" Abu Hasan. Abu Hasan Asyadali niku perintahe nopo? Kasratul istighfar. Lah ternyata niku ngeten, dalam penelitian nyuwun sewu, niki kula nggih sadar demi sadar niku. Dalam penelitian, wong ning keluarga niku nak sering geger, sering padu. Kil, dalam satu riwayat iku yang pertama, ada jin sing ning omahmu, sing gaweane ngrusak rumah tangga. Iku kil satu pendapat. Maka disarankan ketika jenengan kalih mbuh suamine padu, menengo wae. Akeh-akeh no, sing pertama niku jenengan maca syahadat. Sing nomor loro istighfar.